ngomongan sampeyane demen sapa coba kan jake ngomong terus terang karo kula tuh wong ayu aja lo gampang cemburu aja lo keburu nafsu seduh senoke lane ora percaya kakange wani disumpah arep ngomong sumpah apa gelem busung segede kelapa Kang Mas iya bunga atine kula cintane kula karo sampean paribasane setulus hati niku cuman siji kanggo sampean langkah wong wadon sejene langkah Kang Mas ibaratnya kembang ning taman sumber bakwangi ning ati ning suci ati sing selalu kakang anti-anti ya matur kesuwun Kang Mas mudah-mudahan cintane kula karo sampean setia sejati selawase aja boban sumpah Kang Mas mimi aja cari ini sing genok cinsan mimi aji udin sing gebong tani ayane dino bundan reno teteke sara sing ada di ngomong aja suwe-suwe duka kulane perlu lamun mangkat suwe duka kulane melu kakang ora suwe mimiku yen ketemu mamaku kakang kan ngerti maksudnya sira gampang kanggo bos Wiramandana dan Anom Sule sruk ngomongan sampeyane demen sapa coba kan jake ngomongan terus terang karo kula no wong ayu aja lo gampang cemburu aja lo keburu nafsu seduru senoke lane ora percaya kakange wani disumpah arep ngomong sumpah apa gelem busung segede kelapa Kang Mas iya rasanya indah mong pisah pengen selalu bebarengan selawase karo sampean Kang Mas sing bener sih yai cinta memang anugerah ya yai Kang Mas tulung sampean beli kena adu-adu karo kula Kang Mas aja khawatir yai kula selalu rindu Kang Mas ora bakal nyadira ora bakal